Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederek-sederek, kita ing Brebes, Jawa Tengah. Jawa ngadepi masa sulit amargi nembe mawon tumedi. Griya kata ingkang risak. Padaleman ica lan sederek-sederek menika betahaken saged pitulungan kita. Monggo sesarengan ngentengaken bebanipun lan balekaken esem ing pasuryanipun para korban. Saben pitulungan ingkang panjenengan paringaken sakedik menapa kemawon sanget ageng mupangatipun. Kangge donasi panjenengan saged ngirimaken pitulunganipun lumantar Bank BCA nomor rekening 08810881. Pastikan panjenengan mriksa malih nomor rekeningipun saderengipun transfer. Matur nuwun sanget atas kepedulian panjenengan. Mugi-mugi sedaya kaapikan ingkang dipun paringaken saged dados berkah lan migunani kangge sederek-sederek kita ing mriku.